Itu ki dibanding pirang-pirang sasi kok ora muni. Ngopo? Tulungi bapakmu. Ngopo to? Tulungi bapakmu. Ah ngopo to? Lah, Blayer. Tulungono, celuke gedek. Gede ki sapa to? Gedek. Gedek Gedek. Bambang oh. Bambang Su gedek. Aku nyeluk iki kon ngopo? Iki aku arep njaluk pertanggungjawaban gedek. Hale apa? Yo bapakmu ki dadi ting reges ngene iki e. Mergane apa teng krekes ambok yo suntik. Dikongkon wong tuwae cekak-cekek. Yo, Elah, nyelelek. oh iso perintah. Ngembase aneng tengah dalan. Na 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 na. Hihi. Na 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 na. Jalan yang gede karo pipo. Luar biasa. Apa kuwi? Apa Oh, anjane mah. Jane mah lho, Pak. Kapan kuwi? Wah, dalang ragau. Entar malam toh. Yo aku yo melu. Aku yo klebu dalang gaul e. Ora gaul ora nggo pipo. Melu ya, tak dikopi taku. Loh, Kak Patrick. apa kayak? Bahaya ki. Lambiku. Trik. Patrick. Pak Bambang, Piye? beli bapak ke? Daerahnya ya? Ya. Taruh saya, Jack. Oke. Tukang tambal ban. Na na na. Na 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 na. Wah. Kurkuruk. Hei, ngopo? Wah, Weh, kowe ngopo? Kowe ngopo? oh aja. Aku iki wis gereng. Malah wedi apa? Oh, aja. Aku ki wis gereng gara-gara kowe wingi kon mokol. Saiki kok malah arep dikeprok nggawa dinglek. Ora, iku ora tak ngobrol kowe. Lah ge apa? Ngene lho, Mo. Aku ngerti, Mo. Gak rene kan kowe ora tau meneh aku diglik to. Walah, tak durone angepruk e. Padahal aku bakal wisata layar ngebruk kowe mau. Saiki ngene. Aku lah iki piye gara-gara wingi kowe kon mokol kae. Saiki aku njaluk pertanggungjawaban. Na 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 na. Matane. Tong nabrak. Tolong, Cing. Tolong. Apa? Tuyak bapak, Cing. Bapak, Cing. Oh, foto bapakmu. Aku diburu bapak, Cing. Le nyolong kostumnya bapak. Kamu bertemu dengan orang yang tepat. Saya datang masalah hengkang. Tenang, Solusinya tenang. Ini harus berpelukan. Ih, ada kijum dalang segala dalang. dalam kod. Dalang konda. Sip.
baik di dalam dia. Kita ke sana. Oke. Baik. Berangkat. Jalannya mana? Duh, aku iku guyon lho, Mo. Mbok betenanan, Po. Nek ngene iki aku njur kon kepriye? Yo wis, aku njok ngapura ya, Mo. Ben sampe nek mari. Masak ngene to. Lasmano Mbak Marno. Tak ajak. Ben cepet mari lho masalahnya. Dari opo? Joget jane mah to. Piye? Wah, mantap iki. Kayane cocok. Ayo, Mo. Ada iki. Hah? Iki yo karo aku tuwa iki. Kosok iki tak openi. Tuwa ae penak. Vespa warna. Cekincling bojoku. Janek jenenge dalang kondang iki ngene. Delok wis pane apik, wedilap ya to. Lape kaya ngene. Ih, kek lakon apa? Piye iki asarane? Jane mah iki. Oke, aku melu kumpulin ning ndi? Ning ndi? Kumpule iki lho. Kumpule yo ning dalem kasumaran to ya. Oke, mesti mangkat. Ya tak mangkat. Rampung ngosoki mangkat. Oke, tak kesana dulu. Ya. Salaman kupak koman. Ada itu Pak? Jane dong. Walah, gaya temen gawean pirang-pirang romanan joget. Bulan Mak, benawe di mom. Ngono. Hari sampai bengi lho, Pak. Urane bengi-bengi. Rampung jane mae bae. Pokoknya tenang. Setelah ini masalah ini tenang ya. Niki lho, Alon-alon. gue nyetengke lho. Ning yo karo ngene-ngene. Iki engko ora teng krekes pindah teng kene aku engko. Ayo iki aku ngene iki terus ya, Mo. Oke, melu kene. Wah melu iki. Hihi. Na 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 na. Ki wong tuwa iku parikan apa wis tuwa joget iki. Ayo, aku bergabung. Melu to ya, edan po. Wong wis tuwa yo kakean pula iki gabung-gabung apa? Wah, iki ora dong iki. Jane iki kongko iki lho. Engko Mengko ki info saka ngendi, saka sapa sing enehi kabari sapa? kok malas kok ngendi? Cacing kok. Cacing sing ngomong cacing. Ayo, mangkat iki. Yo. Wong jane mawe wis mau bengi kok saiki. Mah bengi. Wah, lu buntung. Iki sedot cacing ngeprank iki. Wah. Kae cacing.
Ke cacinge. Patrick. Cacinge. Patrick, Pak. Woi. Patrick. Tani.